Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sedaya reja-reja majelis wonten ing manakib Nurul Burhani mawon dalem menika kita nglajengaken anggenipun kita tadarus sareng-sareng ta'allum sareng-sareng nggih manakib Nurul Burhani ingkang juz tunggal wonten saat menika kita dumugi halaman ingkang kaping 17 nggih. Soal upami panjenengan soal mekaten hadis idza tahayyatum fil umuri fasta'inu min ahli kubur menika kok wonten ingkang mastani hadis maudhu kok panjenengan nggih terus niki enten termasuk hadis ingkang dipun pakai dening panjenenganipun Simbah Yai Muslih idza tahayyatum fil umuri fasta'inu min ahli kubur. Padahal di sisi lain enten kelompok yang mengatakan bahwa hadis ini adalah maudhu. Ini permasalahan sehingga lebetipun jawab dumateng panjenenganipun Syekh Muslih panjenengan ampun kesusu ampun keseso mastani jen menika hadis maudhu. Jalaran ingkang ngedalaken menika hadis niku Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Khani ingkang sangatipun panjenenganipun kula tingali saking Syekh Khalid Al-Utsmani dumugi Syekh Muhammad Al-Bukhari Al-Ma'ruf bi Alauddin Al-Attar saking Syekh Muhammad Al-Uwaisi Al-Bukhari terus menginggil ngantos dumugi Sayyidina Ja'far As-Shadiq saking Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq saking sahabat Salman Al-Farisi saking sahabat Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sangat hadis terkait idza tahayyatum fil umuri fasta'inu min ahli kubur. Dipun lajengaken dados keyakinan kula Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Khani menika awra tiyang ulama ingkang langkung wirai ingkang sangat wirainipun azhad ulama ingkang anggadhahi sifat zuhud ingkang sae adil ulama ingkang kagungan sifat adil nggih asyaddu sikotan termasuk ulama ingkang sangat saged dipun percaya nggih tinimbang tiyang ingkang mastani menika hadis niku maudhu niki saking mriki dados keyakinan kula ngendikanipun Syekh Muslih Al-Marwazi niki nek ningali niki berarti Syekh Muslih niku termasuk tingkatan muhakkik nggih tingkatan muhakkikul hadis nggih sehingga karena sampai beliau mengatakan ojo kesusu menyimpulkan bahwa hadis ini adalah maudhu. Kemudian beliau menyampaikan di sini rawinya diantaranya ada Syekh Muhammad Abdullah Al-Khani. Niki menurut analisa beliau, menurut pemahaman beliau adalah seorang yang sangat wirai. Nah, niki berarti bahwa yang disimpulkan oleh Syekh Muslih terkait dengan hadis ini, hadisnya adalah makbul, hadis bisa diterima. Nah, niki saha malih menika hadis dipun kiyataken kalian hadis sahih ingkang dipun riwayataken dening Ibnu Hibban, Imam Ibnu Hibban. Menika tawassalu bi wa bi ahli baiti ilallah. Tawassul sapa sira kabeh bi kelawan ingsun Nabi Muhammad wa bi ahli baiti lan kelawan keluarga ingsun ilallahi maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah niki hadis ini mendukung idza tahayyartum. Nggih, idza tahayyartum kalau fil umur fasta'inu min ahli kubur. Sejalan dengan kesana dan ini hadis hadis sahih sehingga walaupun toh sampai ada orang yang mengatakan hadis awal itu maudhu dan ternyata isinya atau kesimpulan dari hadis awal itu tidak bertentangan dengan hadis yang sahih sehingga hadis yang pertama tadi niku bisa digunakan untuk memberikan penjelasan terhadap tawassalubi wa bi ahli baiti ilallah niki ya. Lan lintu-lintunipun pramila kula damel istidlal damel dalil panjenenganipun Syekh Muslih wonten ing masalah tawasul. Niki masalah tawasul sampun rampung nggih. Kita lajengaken teng bab manakiban. Nerangaken hukumipun manakiban. Wonten hukumipun manakiban
nggih menika qira'atu manaqib Sayyid Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu wastimaiha maos manaqibun Syekh Abdul Qadir Jilani lan mirengaken manaqibun Syekh Abdul Qadir Jilani menika yen niat demen dhateng akhlakipun ulama nggih terus kita niku niat maos manaqib dipun dasari garis bawah sange Syekh Muslih demen dhateng akhlakipun ulama kita remen dhateng akhlakipun ulama kesimpulanipun mboten wonten sing jenengane ulama niku duwe akhlak sing ala kesimpulanipun kan mboten utawi sulaha yen menika tiyang ingkang ahli kebagusan bagus akhlake bagus ngibadahi niku termasuk mujtahidin yen menika golonganipun tiyang-tiyang ingkang sami sangat istihad anggenipun pados mergi ingkang lurus atau mustahidin niku nek cara ning ilmu sufi ini kan orang-orang yang bersungguh-sungguh dalam ihdinas syiratal mustaqim ingkang terpuji lan derajat kesempurnaanipun ingkang luhur lan sifat-sifatipun ingkang sae saha ajeng-ajeng syafaatipun dados kita remen dumateng tiyang-tiyang ingkang kagungan sifat ingkang terpuji kagungan tiyang ingkang derajatipun kesempurnaan tiyang ingkang derajatipun sempurna niku nek menggah Allah Subhanahu wa taala berarti tiyang ingkang ikhlas kan ngoten ingkang ikhlas minangka dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala malih nek ilmu ilmu hakikat kan ternyata ikhlas niku tingkatan keimanan yang paling tinggi dan ini memang sulit kadang-kadang kayak awake dhewe nang ngeten iki semangkat wis ngresula sik wah arep wayahe mangkat manakipan wis grimis niki sehingga napa lha niku sing mangat sini sing ngaji kepeksa riku kepeksa silaturahim kepeksa kepada kanca-kanca dan sebagainya nggih tapi ini juga termasuk sudah salah satu adalah thariqah al-mustaqim nggih walaupun bisa tingkatan yang paling ngisor karena awet ibadah itu kepeksa niki sehingga napa ingkang luhur lan sifat-sifatipun ingkang sae saha ajeng-ajeng syafaatipun sehingga napa berarti kesimpulan saking keterangan ingkang dipun sampaikan dipun aturaken ngendikaken dumateng Syekh Muslih niku tiyang ingkang kategori ulama tiang-tiang ingkang amalipun nggih tingkah lakunipun pribadinipun sae tiang ingkang sangat nemen-nemeni anggenipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala niku saged kita dasaraken ajeng-ajeng syafaat nggih termasuk salah setunggalipun kelompok ingkang dipun paringi izin syafaat saking Allah Subhanahu wa taala nggih menika as-siddiqin wasyada wassolihin niku antaranipun. Dados teng mriki lan ugi tambahipun barokah. Nggih barokah nek menurut makna ning pesantren ziyadatul khair. Dadi tambah-tambahipun kebaikan. Berarti napa? Termasuk mriki kita maos manaqib niku niate mahabbah. Nggih demen dumateng para wali, para ahlul khair lan kita ngarep-ngarep syafaat ipun lan ngarep-ngarep tambah barokahipun. Niki hukumipun adalah mustahabun dipun anjuraken dipun remeni menggah syarak utawi dipun sunahaken keranten Sayyid Syekh Abdul Qadir Jilani menika inggih kalebet fi zumratil ulama termasuk golonganipun para ulama termasuk as-sulaha golonganipun tiang-tiang ingkang sami kagungan hal ehwal ingkang sae wal fukhluhum balik Syekh Abdul Qadir Jilani menika termasuk salah tunggalipun tokoh nek cara istilah bahasa Arabian kutub nggih wali kutub niki antaranipun terus sehingga napa layak sangat menawi kita nggih mahabbah kita remen dumateng panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Jilani termasuk teng mriki kita ngamalaken manaqib Nurul Burhan nggih iku ngantos-pun anapun demen kita datang ahli sofa wal wafa
menika hukumipun wajib. Niki ahlus sofa wal wafa. Niki cara Kang Zainal pripun? Enten salam. Kalau saya syaratkan niki. Terus pemahaman kula ahlus sofa niku memang tiyang ingkang leres-leres atinipun jiwanipun suci. Nggih, suci wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Suci penggalihipun. Sehingga al-sofa itu orang-orang yang memang betul-betul ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wal wafa niku manane nuhoni. Berarti adalah kelompok hambanipun Allah ingkang betul-betul dalam melaksanakan takwa niku hakku tuqatih. Nggih, niki nek mangke sambung ingat lanten napa Pak Solih. Dipun elingke. Nggih. Soalnya jenengan termasuk senior yang sampun dengung salih bahasa niki. Terus niki ahlus sofa wal wafa. Kalau yang berikut hukumipun wajib, termasuk apa? Yang berikut kita mahabbah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mahabbah kepada para nabi. Niku ahlu kelompok pun ahlus sofa wal wafa. Termasuk mahabbah kepada para sahabat, mahabbah kepada para tabiin. Kita ngertos bahwa sahabat tabiin niku adalah 3 generasi yang dijamin oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam masuk kategori apa niku? Jadi lebih baiknya koron masa-masa dari masa-masa. Jadi masa Rasulullah, masa sahabat, kemudian masa tabiin. 3 masa itulah yang dianggap paling bagus orang-orang yang beriman, sehingga tingkatannya lebih tinggi dibanding orang-orang yang beriman setelah tabiin. Ini jadi antara lain. Ya. Terus itu masuk kategori ahlus sofa wal wafa. Sehingga dalam hal ini, ya, ini sekaligus menjadi menjadi perhatian awal dewi, karena para anbiya, para sahabat, para tabiin itu masuk kategori ahlus sofa wal wafa. Dan kita mahabbah kepada mereka, pada beliau, ini adalah hukumnya wajib. Karena termasuk yang dijamin oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga tidak selayaknya bagi kita generasi muslim termasuk para santri niku, walaupun ada kelemahan, walaupun ada kekurangan secara zahir, tidak layak kita itu ikut mencela-cela terhadap kelompok para paling rendah para tabiin. Demikian, termasuk yang disampaikan apa Gus Koyum dalam majelisnya kan pernah mengangkat permasalahan Imam itu sahabat Abu Hurairah yang menurut klien kelompok sebelah bahwa sahabat Abu Hurairah adalah fiktif. Secara logika, Dewi Hatijah yang saat termasuk Dewi Aisyah yang setiap hari baik itu berkumpul dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, itu aja meriwayatkan hadis sidik, ya, tidak sampai 500 kita ini. Tetapi Imam sahabat Abu Hurairah yang notabene-nya adalah orang luar, ya, orang luar, termasuk sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Ya. Ini sehingga apa? Kelompok-kelompok yang tidak senang dengan sahabat Abu Hurairah mengklaim bahwa riwayat Abu Hurairah adalah fiktif. Nah, sehingga ini dibantah oleh Gus Koyum di dalam analisa keilmuannya. Ini antara sehingga kelompok kita tidak layak siapapun, ya, walaupun secara dohirnya itu kurang bagus, termasuk ada sahabat-sahabat pertentangan antara Dewi Aisyah dengan Sayyidina Ali, kita tidak boleh ikut-ikutan untuk mencela kelompok mereka, termasuk pada masa Bani Abbasiyah, Bani Umayyah, itu juga masih dalam tingkatan tabi'in. Sehingga kita tidak layak untuk mengambil kesimpulan bahwa mereka adalah orang-orang yang jelek. Karena itu, ini antara lain sehingga dapat diambil kesimpulan bahwa kita cinta pada para ulama, ya, setelah tabi'in adalah hukumnya sunnah. Kemudian di atas tabi'in ke atas sampai para nabi adalah hukumnya wajib. Ini yang disebutkan oleh beliau Syekh Muslih Al-Maraki. Ya. Ing mengko Sayyidi Syekh Qadir Jilani menika inggih kalebet fi jumlati ahli sofa wal wafa. Bahkan termasuk yang disamakan oleh Syekh Muslih, Syekh Abdul Qadir Jilani termasuk ahli sofa wal wafa karena masuk dalam kategori qutbul auliya. Ya.
Menika mundut keterangan saking kitab Tafsiratul Fasilin an Usulil Wasilin ingkang insyaallah badhe kita lajengaken pada pertemuan yang akan datang. Mekaten mugi-mugi manfaat rakyat sekedhik saking kawula. Kemudian untuk koreksi pun ketika ada hal-hal yang masih kurang benar, ya mohon evaluasinya bersama. Sekian, wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.